Sini, namanya siapa? Alicia, panggilannya Alicia. Umur berapa? 10. 10 tahun. Mau nyanyi Anoman Obong. Oke, boleh sini maju ke depan. Oh, di bawah ini enggak, Dik? Anoman Obong, Mbok Kiswan Obong. Ora diobong. Waduh. Ya, bawa dulu. Oke, maju Oke. sini. Maju, Dik. Maju, Adik. Nggih, masuk. Nah. Ya. Nonone. Tuh. Ceritane wayang Jawi. Tepuk tangan. Kalian zaman semono, Mas. Pak Seno, terus Lintang Kairo cilik. Lintang Kairo. Disangoni. Disangoni iki Pak piye? Seno. Oke. Majune no. Majune. Nggih, maju lagi ya. Matur nuwun Bapak, apresiasinipun. Terima kasih. Tambahin lagi. Terima kasih. Kabarokah. Alicia ini lahirnya di Gunung Kidul apa di mana kok? Beda cara ngomongnya apa dari Jakarta? Pangkal Pinang. Pangkal Pinang. Oh, pantesan. Keren tapi. Pangkal Pinang itu daerah ketilis. Takono, pulau ngendi? Pangkal Pinang itu pulau mana, Dik? Sumatera, pakai mic. Sumatera Selatan ya. Tapi sekolah di sini. Oh iya. Ora meden-medeni to, Om. Ora, aku ki ya mergo saking senenge lho, Mas. Ono berarti besok itu sinden-sindene ra bakal kurang lho. Itu masih ada generasi penerus. Yang ngajarin siapa? Ngajarin nindennya? Bapak. Oh iya, keren. Ya, terima kasih. Coba ya, Anoman Obongnya ya. Kayak mana ya? Kayak gamelan siap. Oke. Neneng. Boleh tahu cita-citanya mau jadi apa, Alisa? Pengen jadi apa besok besarnya? Aku mau jadi penyanyi biasa. Aku nggak jadi itu. Jadi apa?
jadi dosen. Dosen. Oke. Dosen apa? Iya. Dosen apa? Jadi matematika. Bidang Matematika. matematika. Dosen matematika iso nyinden. Luar biasa Alisha. Suka ya belajar lagu-lagu Jawa ya? Oke, udah bisa berapa lagu? Berapa lagu? Kamu bisa berapa lagu Jawa? Berapa lagu? Banyak sih. Oh iya, bagus. Oke, Alisha. Mbak Alisa ini kali AC saking Mas Daging, ibu terkulo catet nggih. Kulo nek kali bocah ki ora tegel loh. Saling dulu sama Mas Yakin dong, Mas dalamnya. Wah, nggih. Nah, Ya, bener. luar biasa. Alisha terima kasih ya. Jangan Iya, patah semangat buat belajarnya. Ya, terima kasih. Ya. Wis sesuk tutup Mas. Es lilin nggih. Senin zamanmu. Zaman Itu wis ra ono. es lilin. Oke, selanjutnya wonten pamundutan tapi gubuk Mas Moro ya. Oke, Gubuk Mas Moro. Nah, Mbak Orisa, Mbak Ika, monggo boleh maju ke depan. Oke. Salut. Ayo seperti Seperti Mbak Ika karo Mbak Oriza. yuk. Mbak Oriza sedulalu. Dalu Mas. Mas saya sekti. No, ayo Mas tambah lamu aku. Alhamdulillah berarti makmur. Tambah 4 kilo iki. Wedan. Oh, Wah, wes. Sekilone piro padahal? Larang. Baik, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Mbak Elisa, Mas Kis. Ya, itu sukaane Mas Kis bukan kabeh iki. Masa Ora, iya? ya. Ora, iki Mbak Ika. Sabar ya, yuk. Ayo sing sabar ya. Jos. Ayo jos. jos Iya, Mas. istimewa, sempurna. Sempurna. Langsung mau ya gubuk asmara ya dipun Gubuk asmara. Ya, Mas. Bawani. Bawa barang. Kowe lha iya no. Bawa tak, Mbak? Heeh, wis manut aku to. Suwen ta? Ora. Aku suwen ora. Ora, wis. Kok biasanya mesti dilit lho. Lah iya bawa tak bawa pocong lah ya sedih to. Yo, Ya oke. bawani. Aku ora arep melu-melu. Lah apa? Ora wis iki ben do menikmati kabeh. Mendek kaya panganan. Ayo, Sa. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur sapa iki? Nak Ika. Lingsan yen ke motan lelampahan Sisan Mbak Ika bareng no? Oh bareng. Iya. Ya. Yuk, nak nyedak. Lah kok ada? Kan saya rasenan to. Oh ya, mat-matan wae. Oh mat-matan. Yuk. Ayo. Ayo. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara
Matur Kandani. nuwun. Kupo Iya, terima kasmoro. kasih Mbak Sampun. Riza, Mbak Iya, Ika. sami-sami. Mas Gading, Nggih. ini ada permintaan Mbak Ayu suruh naik ke panggung. Oh, oke. Diperbolehkan? Eh, Boleh. si jaluk sapa? Dari WA-nya Mbak Elisa. Ada yang WA Mbak Elisa. Monggo Mbak Ayu kapureh Oke. menawa Mas. panggungan dipun kancani kalian Bu E. Mari. Bu E Prastiwi ya. Ngopo to kunangan ki ra apa-apa karo bojone kok. Karepe arep karo liyane kok. Ora. Ayo Bu, munggah Bu. Di anu Mas di apa di Spot, spoti. spot. Ayo maju. Ayo, Ya. wis. Ora aku ngene, Duk. Wis. Bila iki ora tak tekan tekan kene iki. Heh? Oh, ora tak tekan kok mburi. Ya. Ora sembrono iki mbakmu lho. Ya. Kok cah TK. Aku ki budemu malah dolek kita TK. Bombah Mok nek Mbak ketuan. tante. Tante ya kena. Monggo Mbak Ayu meniki nggih. Wis. Iki kok Aku Mbak jane ki memang dadi penonton bae kok. Ya ini ada permintaan dari Elisa katanya Mbak Ayu suruh. Ora Tin. Siapa? Tin. Siapa? Mau ke arep rene nang mobil dandan. Ora bae aku Pak, ngejob aku tak ya. dandan ya kok menawa aku kon munggah. Kok ini Nggak enggak bisa. Nggak bisa gitu. Wah, iki mau bablasan saka panggang. Ya mau nyanyi. Nyanyi. Terus ketutke bintang tamu Mbak Betul Waluyo. kamu nyampur sari mau yu. Bintang Mane, tamu dadak. mane selawase tak kejanki ngene iki aku pensiun wae apa ya? Ya aja. Ku sik ngewangi perekonomianku sapa kok pensiun. Anggap Ayo ngopo to nekel-nekel. Oh, apa to aku iki karo kowe iki? Nah apa-apa padha dene tuane. Ora kok mbasan dadi bintang tamu kok mak. Oh, bebas sih. Ternyata penak ta? Penak dembok tatin. Oleh. Ambune ya wangi nek tatin. Terasi. Terasi budemu. Mas Gading menika tadi ada permintaan tim Gunung Kidul Pawenang bagaimana? Oke? Oke enggak? Oke Kok dadak. Oh, Nek dadak. boten ya berarti diganti rondo komplit nggih. Ya. Rondo kempling iso ora? Ora iso mulih saiki. Lah aku kepiye? Nek mburi do mulih Kok tak tabu ijen. Oh, berarti kapela. kayak dalang cangkeman ngendi Ayo kok kenci. dadi tak piye kan. Wah wis pokoke ngono kae. Nggih, Mas Kezwan berarti duet sama berempat sama Bu Ayu. Mas Kezwan di tengah sini biar nanti duet berdua saya tak ngematke ya. Iya. Halo Bu. Halo juga. Ayo sini tengah. Kowe kudu ngajeni karo iki. Bojon bintang tamu. Ora Yo kempling. Bintang tamu sane gleleng. Kene. Nuwun sewu nggih Pak Lurah nggih. Ya iki mau jatahe anu. Lah kok aku ya entuk. Ora lumayan to, Bu. Sak ngono ki oleh semono. Asline kan yo mandat ki oleh semono tak keke ngono ndak. Melu aku setahun lho karuan oleh 100. Ayo. Ayo. Dapur matur nuwun. Matur nuwun Mbak Ayu terima kasih, Bu Pras terima Terima kasih. kasih Bu. Ayo. Ah,
Iki satu PR arep dipilangane ora. Manut nek aku iki. Ana tadi fragmen Mas Gading dos putih, wekdalipun dos putih. Derek Mas Dalang Iki mawon. enten fragmen iki nggih wonten sik request lintang asmara. Lah. Ah lintang asmara wae dianu. Oke. Iki pramen iki soalnya kurang luwih kok kene 3 jam ya saya. Niku mawon nggih diganti lintang asmara duwe. Lintang asmara. Ning notasi aku ora apal ya. Niku lintang asmara duwete Mbak Lintang kalih Mas Gading. Mas napa? Gading. Mas Kiswan. Non. Mas Gading. Wah, nggih. Sakit Nggih, nggih? nggih. Oke, monggo Ayo, Mbak Mbak Lintang Lintang. sini. Ya. Lintang asmara. Ya, saya Dicoba tak- dulu cari ralnya. catatan. Golek catatan. Ralnya coba dulu Mas Gading. Wah, ayu. Saya lagi searching ya, Mbak. Rale nganggo apa ya Mbak iringane? Oh nganggo Pak De ae. Piye ojo Pakde to, Tang? Dadi ngene lho, Si jenengan Om. biasane rebah, pakai rebah bisa enggak? Iso. Ci. Pira? Loro ci. Nah, Biji. jenengan tuntun rebahe. Oh, iso nuntun ki sing weruh. Keduren iki mergane dhuwur banget diwakili Mas Kiswan sing ral. Oh iya, engko relay karo Mas Realnya Gading. sama Mas Gading. Cakepane Kowe piye? ral kene ril, kono ral. Wong ayu. Wong ayu tresnaku binarya Wes gak sundul iki. Sundul ati meneh. Tenan. susatro ning atiku. Buri jo teles. Wong bagus antap narasa timu. Hadap sini aja. Tresnaku Madhep aku sing kalahku kok. Sinis saya terusan ya. Sikes terus sinis. Sinis sik ngeral aku sik oleh kono. Ayo men. Rezekine dhewe-dhewe. Wis cetok dihujat iki ku aku. Yuk monggo kanca-kanca Yeah. panenang. Monggo. Wah. Ya matur Mbah nuwun. Nggih, matur Mbah nuwun. Nggo bengok-bengok sirahe matleng. Dhuwur banget tak ya. Ah, nggih. Oke. Niku Nggih. minangkani niki wau pengganti fragmen ya Mbak Tatin Mas Nggih. Kiswan. Nggih.